Selamat pagi pemirsa. 2 hari ini kan hawane cuacanya ini kan hujan terang. Coba kita jalan-jalan ke Sungai Berantas. Yang suka ke Sungai Berantas yo ikutin aku. Sing gak pernah yo ngikuti yo nggak apa-apa, biar kamu tahu ya dalane nyang Kali Berantas yus niki. Sebagian enek sing papingan, sebagian yo jik alami ngene iki, akeh suket-suketan, kehijau-hijauan. Tapi ya kudu hati-hati lah, akeh hijau-hijauan ngene iki. Terkadang enek ulone ijo peh. Aku ki pernah nek ngarep kula ijo ngono kuwi lho. Kewedine sak lengan, dawane enek lah 4 meter dawa tenan. Sujune ra nyawang-nyawang mlayu aku. Ki pokoke dalane ngene iki lurus ya belok. Lurus belok. Tapi sing gak tahu nyang kali yo sing hati-hati ae, maksude lek iso ya nggawa gepok apa nggawa tongkat ngono kuwi iso mbok dalanmu iso mbok kepyok-kepyokne sik ben iso liwat. Hawane asline kuwi sahdu nek kali. Semilir ngono kuwi lah. Angin yang alami. Yo akeh ijo-ijoan. Tapi yo dalane yo ngene iki. Sing gak pernah nyang Kali Berantas ya biar kamu tahu ya, kamu ikutin, kamu lihat sampai selesai. Wes ketok kali ini lah, kita sampai di pinggirannya pas banteri butek nih, termasuk dhuwur iki. Yang ngene iki suasanane nek Kali Berantas pemirsa. Semoga ya bermanfaat.